Kenco, kula Kang Mas Edian. Bilawa mlebu pasar. Moko wong semene akeh. Piye iki niten piran goleki? Ketingalipun lari menika menjila. Yo pancen. Gedhe dhuwur. Wong sak pasar iki dhuwure sing padha karo ora. Wis saiki goleki. Kowe mulon aku ngetan. Iye ngestaken dawuh. Kangko inggi pangkatmu kula namung lurah teken lurah pasar sing tukang njaluki pajek sapon pasar kuwi inggih kalebet menika lho la yo kowe wis ngerti karo aku paduka menika sinten aku Senopati Wirata Raden Rupa Kenca Kangko wonten dawuh kowe kuwi mung lurah pasar nganggo gelung keling kaya ngono kuwi anggepmu ki piye kowe ngerti ora najan wong anggon-anggon kuwi kudu manut kelawan kodrate anggon-anggon gelung keling kuwi sing dikeparengake ngagem mung trae ngaluhur tegese yen ora anak ratu ya pendhita nom-noman lah kowe iki mung lurah pasar kok gelung keling. Ayo Bu Udari ora? Ora kena kaya ngono kuwi. Dudari. Nyuwun pangapunten kula ajrih Raden. Wedi inggih. Sing mbok wedeni. Kula ajrih kaliyan ibu kula. Kowe wedi karo ibumu? Inggih. Sebabe ingkang paring gelung keling menika ibu kula. Kula ajrih Raden nawi ngantos kula damel cuwanipun ibu kula. Kula sampun boten gadah bapak. Gadah kula namung ibu menawi ngantos kula damel cuwanipun Kanjeng Ibu sepinten dosa kalpatan kula rasakake trewet budari ora inggih menawi panjenengan kersa monggo kula aturi mudari piyambak kowe wis lila sampun menawi panjenengan kersa tak udari tak popol kanggo kerisku. Nedya jemangkah Raden Rupa Kenca nedya namakaken pusaka ngudari ukele niki sang Kangka gelung keling nanging kesanglating daya pengari bawana cahya medal saking panone Kangka nyempyok kelawan dadane sang Rupa Kenca semerpet panone datan enget Purwadaksina aku tak udari gelung tak popol pedhot rambutmu. Ah! Aduh. Ah! Aduh. Dawah kalenggak Raden Rupa Kenca wawi ngungkuli mestakane sang Kangka. Apa to sababe nganti sang Rupa Kenca datan kiyak nampi karana ngungkuli Jamus Kalimasada ingkang kapundi. Mila nganti sumerpet panone sang Rupa Kenca. Teka kaya mangkono dupi enget pungun-pungun. Saking Kapidara menyat nedya namakaken pusaka ingkang kaping kalih. Wek Edian. Ping pindho lakon tunggal gulungmu. Ah! Allah! Allah! Aduh! Dapurmu nek malapi. Iblis.
Dikenono. Awas. Hati-hati. Ketemu ijen do ijen. Keleno, hati kowe. Parah. Anggep yo gedhe. Harum-harum lumrang kang sekar gadom yang serikat rengganing Taman Sari Bong Bremo Ronging Sepsa Pindha puji ning Brahmana Mangsah Santi Jaya-jaya Pira dalan nalika ngarep muntapku ora kena sinayudan nugel-nugela gulune menungsa kaya nuwek-nuwek dadane Bilawa ning bareng aku weruh bocah wadon ayu rupane kok nglokro atiku pancen ya bener kok nesu dikaya ngapa nek ketemu karo selingkuhane ngono ya mesti kisruh wis wong lanang ora aku arep takon karo kowe kuwi sapa ning ora ketang capet-capet aku ki jane kaya wis tau weruh karo kowe ngaku kowe iki sapa inggih Raden waleh-waleh menapa menawi paduka sampun ate priksa kaliyan kula menika abdi dalem kraton Wirata abdinipun Kanjeng Ratu Dewi Sudaksina garwanipun Sinuwun Prabu Maswapati nggih pamongipun Kanjeng Ratu Tari kula ingkang sutya mastani kula pun Mban Salindri paladalah kowe Mban Salindri sing kondang Mban Ayu rupane kuwi nggih namung kados ngaten menika Raden Salindri layak to layak aku saklebatan kaya wis tau weruh kowe ngono lho jebulane enek tinggil kae wis tau tak lirak-lirik tak esemi rasa ora inggih namung kula mboten kuwi ora kematake Salindri
wonten dawuh. Wis saiki ngene lho. Ing atase kowe iki ayu rupamu, emane-mane kowe iku mung dadi mban, dadi juru kongkonan. Ya toh? Apa-apane kowe kok dadi juru petek. Juru kebut, tekse ngebuti karo Kakang Mbok Dewi Sudaksina kuwi pancen mbakyuku. Timbangane kowe iki mung dadi abdi. Saiki apik-apikan aten. Aku melu kowe apa kowe melu aku? Liripun kados pundi? Saiki ngene bae, persajan wae. Aku iki kasmaran karo kowe. Wis suwe tuku kasmaran. Kowe iku ora krasa to atimu. Kowe iki kepiye to tak rewangi kaya ngene lho. Kok nganti ora kebangetan to kowe iki. Sarindri. Oh ya kaya ngono nek wong ora kepengin ki edan kok. Piye upamane nek kowe tak wengku garwa ngono piye? Menapa panjenenganipun Raden dereng kagungan garwa? Wis duwe garwa. Kenging menapa kok paduka badhe ngayonaken kaliyan kula menapa boten badhe damel cuaning sesamining wanita. Ora iso diatur to kuwi. Wis to, waton kowe gelem manut miturut karo aku. Tak muktekke, tak mulyakake. Nek perlu garwaku tak kone bali. Ya sampun kados mekaten. Nek pae ora gelem bali, ora gelem bali tak do sak payu-payune. Tenan. Bareng aku roh kowe kuwi aku nyapa bojoku ki tok eli. Wong lanang iki kelakuane mesti kaya ngono kuwi. Yo ora ngono ki merga sangka katresnanku. Ngaten nggih Raden. Paduka menika ora ingkang kekasih Raden Kincaka. Bener, Kincaka ki aku iki. Lah gene ngerti to kowe? Inggih. Namung ngaten nggih Raden nyuwun pangapunten. Kula menika sejatosipun sampun gadhahi pacangan. Nggih. Kowe duwe pacangan? Inggih. Pacanganmu sapa? Ratu? Apa patih? Apa pendhita? Apa nom-noman anak ratu? Apa yoga? Nek kira-kira ning yoga sisen karo patenane. Ngingoni bojone iku ora kok takilan. Ngaten nggih Raden mugi kawuningan. Ya piye? Calon bojo kula menika sanes manungsa. Lah apa? Gandharwa. Gandharwa. Inggih Raden. Edian Gandharwa apa? Gandharwa ngerti wong ayu. Oh, ya Gandharwa ora urus. Ora Gandharwa ngendi papan dunungi? Papan dunungipun wonten pojok wetan panggenan Beteng Kidul Wetan menika lho Raden. Pojok Beteng Kidul Wetan Negara Wirata. Pancen kuwi kondang angker. Kuwi sing ana wite gedhe kuwi to. Inggih. Papane ning kono. Kawula nuwun inggih. Temokno. Karo pacangamu Gandharwa kuwi. Kapan kon ketemu karo aku? Inggih. Mangke menawi badhe pinanggih mangke tengah dalu Raden. Geleme metu tengah wengi. Inggih Raden. Ya. Janjane mun aku metu tengah wengi ya rada grigah-grigih jan. Ning gandeng. Gandeng arep ketemu karo sing dikarepke ya. Ah, ya mesti nekat. Panjenengan mantun. Mani. Temokno. Engko tengah wengi kok aja mlenjani. Aku tak teko eneng pojok Beteng Kidul Wetan Negara Wirata. Cedhak ngono wit gedhe kuwi. Inggih Raden. Temokno karo calon bojomu Gandharwa tak tembunge apik-apikan. Nek kira-kira ora diulungake tak rampungi. Inggih mangke saged pinanggih mangke tengah dalu. Ya, tengah wengi. Tak susul kowe.
Lila linali saya kadriya Triya semara marang risang kadirate Arate ratu-ratune wong cakra kembang Oh Bilawa Salindri Mbak Ayu kowe ning apa? Ketiwasan Bilawa. Ketiwasane ning apa? Nalika aku iki mambengi Raden Kincaka aku ngaling-alingi supaya kowe ora konangan. Iya. Tak pambengi cara apik-apik malah Raden Kincaka. Edan malah kepengin garwa karo aku, seneng karo aku, gandrung karo aku Bilawa. Nanging aku ya ora kurang akal. Aku duwe pawadan, aku wis duwe pacangan. Aku ngaku yen to pacang aku kuwi Gandarwa sing tugu pojok beteng Wirata sisih kidul wetan nggon wit gedhe kae. Wah. Lah sing mbok karepke Gandarwa ki sapa? Sirku sing tak dapuk Gandarwa ya kowe kuwi. Wong edan. Menungso kok dadi Gandarwa. Lah saya meneh piye to Yayi mengko tengah wengi yen aku ora ngladeni karo Kincaka mesti aku yo mati tenan. Apa kowe tega karo aku? Besok-besok nek sing ati-ati. Wah, rembugan karo glenyengan kaya ngono kae. Kudu kebak ing pengati-ati kebak petuk. Ya wis saiki ngene wae kowe tak tulungi aku gelem mbok dapuk dadi gendruwo. Alakoni ning mengko yen to Kincaka rupa Kinca wis tak pateni. Kowe kudu gelem nampa pidana sing abot. Kira-kira pidanane apa? Ora burung umyak-umyak. Pedhane Rajapati Kincaka rupa Kinca mati. Mongko nyatane sing ning kono kuwi kowe. Aku bar mateni Kincaka aku ndang lunga ndak selak konangan. Jalaran tuku sesingidan iki mung kari 3 dina suwene. Yen ati konangan karo mungsuh kon baleni meneh 12 taun jelek aku. Ya wis to Bilawa yen to pancen aku kudu nemoni lelakon sing abot. Tak sandange waton kowe sak sedulur para kadang Pandhawa nemu Raharja. Tak selamakake jiwa raga Kalindri. Nadyan kowe iki wong wadon yen totukmu labuh labet kuwi kanthi mbok kantene atimu kang tulus. Suci atimu ora pamrih apa-apa. Muga-muga Gusti ngayomi karo kowe. Ngono ya Bilawa. Ya. Wis temonono. Kincaka rupa Kinca. Aku tak membo tak salin sandangan sarwa ireng ben aja nganti konangan. Merah ingsun prihatin waspa gumijil tudha tanpa karya sengkang rinamekan Gusti. Oh wah Salindri teka tenan kowe. Inggih Raden, dosa menapa ingkang kula sandhang menawi to kula ngantos janji. Piye rupa Kinca? Panyawangmu kepiye? Wah, manis. Wah, dan sampun. Kados ngaten menika idam-idam maning manah kula. Dapurmu. Idam-idam manah kula rumangsamu aku goleki raimu napa.
Tulungane pendanding pun gadah rasa cerewet. Duwe apa ora iku rak perkaraku. Ha nggih, monggo kemawon. Kula mriko namung nderek ndedonga. Mugi-mugi mboten konangan Mbak Yu cangkem wong edan. Sadidri, banjur karepmu kepiye? Raden, dinten menika monggo kula dherekaken nenuwun sarta ndedonga manut kaliyan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Oh ngono. Inggih supados mangke enggal ketingal namung ampun ajrih kula. Ora wedi aku, ora wedi. Gandarwa iki kaya apa? Tak tembuke sing sarana apik wae dene nek ora diulungake jugeng tak rampungane. Inggih manggaaken Raden. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winah ya ing asepi. Sumimpen trenging kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liyep layape ngaluyup. Kindo pecating supena sumusuping rasa jati. Kocap kacarita kayata mangkono ngeningaken cipta Mban Salindri nanging mungkin arya lamis samudana. Pantetila namung ngupaya lenane prayagung kekalih Raden Kincaka rupa Kinca. Riwesnya ketingal lena kasengsem Kincaka rupa Kinca denira. Andulu kawan kasuristyanira Mban Salindri ingkang wis amping-amping wit-witan kang ageng. Sampe sakala anjlok saking inggil. Ngejloki wong agung kekalih rikma jinambak kajeblesaken pagering tembok pejah sareng prayagung kekalih. Rajapati, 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 Rajapati. Katriku mulung mangrempak ing wadya krodha kuroreh kagiri-giri kakiri magawe ya gelar alah iya. Kelakon pengajabku tuku ngedu wong Wirata Kincaka rupa Kinca Rajamala wis mati kabeh ilang klilipku iki caraku tuku ngringkihake kekuataning negara Wirata ibarate wong negara kayu dirempeli saka pange sing cilik-cilik kondhange Wirata kuwi senopati sing pengpengan kuwi mung
Kincaka rupa kinca lan Raja Mala. Aku biyen nganti teluk, nganti aku kalah. Ya mergo pakatine Kincaka rupa kinca Raja Mala. Saiki genti mudhar kabeh. Iki seranane anggonku bakal gempur negara Wirata. Ya, cetha yen tak kuwi para Wadyabala ora bakal bisa ngrubahake Wirata. Aku wis gedhek antuk pidak jempol karo Kaka Prabu Duryudana. Kaka Prabu Duryudana bakal tak derekake Wirata. Aku saka ngarep, Kakang Prabu Duryudana saka mburi. Wah, rubuh negaramu Prabu Maswapati. Thank you.